Ya dadi ulama ku sing apik, ilmune akeh tapi biasa wae. Mbak kula nek biasa mbek wong. Kula biasa. Kula nek jejer rugen wong ora ngerti sing ulama endi ora. Lah wingi ki akad oleh Habib Anis kula jak akad-akad teng mriku. Ya wong ora ro bedane ndi sing Gus Bayu kan padha wae. Kendangi wong wis padha wae. Ulama ketara nang anak wis ngomong hukum lagi ketara. Malah kadang sing ora ulama lebih meyakinkan. Nah, tapi yang pernah teman kota kok koyo mikir hukum berat. Mulane cara kula niki penting kula utarne. Kowe nek ora cocok tahlilan 40 dina wis ngomong ae kira cocok model harinya. Tapi ki aja menolak kalimat la ilaha illallah iku disifati Kanjeng Nabi kalimat thayyibah. Wong Nabi nyifati thayyibah, kalimat yang suci kok nyifati bid. Soal ora cocok wong sebut. Misalnya kamu bilang saja wong mati wis sangu amale lha apa didongakno barang. Nah kowe ben ndonga ora usah ndonga. Wis ora usah biasa wae. Kula lah mbok dongakno ya ora seneng. Gak meyakinkan. Karo dene swarga butuh dongamu ora ono swarga fadhole pangeran apa butuh ngono barang. Nah tapi kowe donga aku ya seneng. Senenge ya semau lah timbang nyanyi-nyanyi rame-rame sadok donga. Mbok mandi mbok ora pokoke donga. Saya ulang lagi ya. Makanya Quran itu melatih logika sampai seperti itu. Am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Sampai terus diulang-ulang. Am khuliqu min ghairi syai'in. Kalau mereka merasa Tuhan gak apa-apa, tapi buktikan mereka ini wujud sendiri tanpa sebab. Atau begini, kalau mereka tidak tahu sebab pencipta langit bumi, mereka sendiri suruh yakin kalau mereka adalah penciptanya. Am humul khaliqun, gak apa-apa. Ya tapi masih Abu Jahal gendeng lah, masih Abu Lahab ngawur lah, nak takoki, ya wes pangeran kowe wae sing gawe langit bumi. Penggemarnya saja pasti tertawa. Masa Abu Lahab darani pencipta langit bumi, wong lahir wae ning bumi. Tapi Quran oleh gojlok am khalaqus samawati wal ardo. Apakah mereka menciptakan langit bumi? Bal la yuqinun. Mereka pun tidak pernah yakin. Jadi itu pangeran. Makanya di mana-mana orang alim itu suka debat. Karena pangeran sendiri kalau menjelaskan kebenaran seringnya juga nantang debat. Kata Allah, Qul ara'aitum ma tad'una min dunillah aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Enggak apa-apa mereka Tuhan kata Allah, tapi buktikan zaman langit diciptakan mereka memberi kontribusi apa? Apa urun bego, apa urun cagak, apa piye lah pas aku gawe langit iku dekne urun apa jare am lahum syirkun fis samawat. Misalnya urun apa lah? Urun tol ta urun apa ta urun apa lah. Itu pangeran. Mereka kan pasti menjawab enggak. Terus i'tuni bi kitabim min qabli hadza. Kalau kamu nggak percaya Quran sebagai kitab buah nggak apa-apa, tapi buktikan kamu punya kitab tandingan. Nggak, mereka nggak punya juga. Atau gini, nggak usah Quran, nggak usah sakralan. Au atsaratim min ilmin atau kajian ilmiah yang membuktikan bahwa Yesus itu Tuhan atau yang membuktikan bahwa berhala itu Tuhan. In kuntum shodiqin, nggak apa-apa kalau kamu benar buktikan. Nah itu makanya semua nabi itu punya kecerdasan karena tadi nabi kadung nantang i'tuni bi kitabim min qabli hadza au atsaratim min ilmin in kuntum shodiqin. Tapi sekarang orang alim soleh itu jarang. Yang ngono wong wong soleh ra pati ngalim, ngger sing alim biasanya ra pati soleh. Lah kula itu masuk rondo-rondo ya isih rondo soleh ya rondo, tapi lumayan lah masih menjaga hujjatullah tadi. Sebab itu ulama dulu mengajarkan Allah itu siapa? Disifati zat sing wajibil wujud. Karena alam ini kadung ada. Kalau alam ini kadung ada, pasti penyebabnya sesuatu yang wujud. Tapi kalau wujudnya mungkin, bahaya. Wong sing gawe wae wujudnya terima mungkin bisa wujud bisa tidak. Makanya dipermanenkan yang gawe alam ini zat sing wajibil wujud. Sing wujudnya wajib. Wajib itu nggak bisa nggak pasti wujud. Nah terus kita kenal itu namanya kholik, itu musabbibil asbab, itu kholikul asya. Lalu oleh Islam, zat yang demikian itu disebut Allah. Terus jadi la ilaha illallah. Nah orang yang bertauhid gini tentu punya kenikmatan batin yang luar biasa. Sehingga saya bayangkan nanti mati yang ngono ae biasa wae kan. Gusti zaman kula teng donya ora melok ngatur oksigen, ngatur nyawa, apa mati darah ngoten. Mulane jare Sidina Ali, jenengan jemben nak mati tambah pinter apa biasa? Ya biasa wae. Ning bumi yo ndelok kudrohe Allah, engko ning akhirat darah padha wae ndelok kudrohe Allah. Mulane beliau masyhur guyonan beliau lau kusyifal ghitha mazdadtu yaqinan. So ben aku nek mukasyafah ning akhirat imanku yo ora tambah ya biasa wae, standar-standar wae. Maksudnya kowe ning donya ujung-ujungnya paling pokok ya menyaksikan kudratullah. So ben ning akhirat ujung-ujungnya paling pokok ya delok kudratullah. Ning donya saiki Allah yo matlubi sing kita cari, so ben ning akhirat ya Allah matlubi. Lubi. Paham ya? Artinya hukum dunia dan akhirat itu sama. Kita di dunia golek ridhanya Allah, ning akhirat ya golek napa? Ridhanya Allah. Nah, soal kecil itu, tapi ning akhirat kan masalah, pun rokok masalah, diutang ditagih yo masalah, kere suwi yo masalah. Ya biasa, jenenge makhluk anane masalah. Sing ora oleh di masalah Pangeran. Pangeran sing duwe masalah. Biasa wae. Lah, makanya kula suwun nggih, aja geman gething ulama. BP ulama itu sing iso nerangno. Mulane ngendikane ulama-ulama itu kemampuan Quran والكتاب المبين, kitab sing mampu memberi penjelasan itu sing iso maris iku ulama. Coba sampean semenjak ngaji saya, inilah contoh paling gampang. Sampean ngafal لا إله إلا الله itu kan kelihatan biasa. Biasa, sampai ngantuk, kadang gremeng sing mimpin tahlil, macam-macam lah. Pemenang nak ora barbar, semacam-macam. Oke lah itu kamu gething manusianya nggak apa-apa. Kadang memang kalau tenan. Memang kalau tenan dekne wong sering kula takon, kula nak kiai lah, saya sering jejer kiai. Iso tahlil, kan kula wani gitu, kula iso tahlil disangoni akeh, sungkan nak cepet. Kowe goblok kemudian seneng sing sohibul bait nek mangkel wong sakmono ambane sing kesusu. Tapi nak sing mimpin kula tetep cepet. Sing undang lah masa sangone akhirnya tetep aku tetep cepet. Kok mboten nabi tetep mandi aku. Malah aku nak suwi malah ra mandi ya. Jadi di daerah saya itu ada mitos. Sama ngerti Stambul, Quran kecil itu, sing jari ini jimat itu. Tapi jari ini, lagi di produk teng Kudus kadang 25.000 kan ini. Jadi di Kliwon itu regane pinten? 25.000 juga kayak kuno no kan. Tapi mau 25.000, orang sing asli. Nah, itu sebetulnya yang asli itu hanya 5 atau 9 itu sing gawe itu jenenge Ki Sarbini yang terkenal jadul. Itu sing asli. Ya, tapi yang wong yang klaim asli, ya karek karek maklare lah. Tapi jelas itu dicetak masal teng Kudus, 25.000. Pasar Kliwon, teng kathah lah, teng putih-putih kathah. Oh. Wong kanca kula dagangan Stambul nak kulak sak-sak. Sak-sak tenan niku. Tak takon, Mas. Tapi nak ngedol sitok-sitok, ora kerja agar wong tak kei ngono, kurang ajar tenan aja. Nah, itu ceritanya itu dia tuh terkenal jaduk. Singkat cerita, diundang tahlil orang mati. Ya kayak Mbah Khalil Bangkalan itu kan orang-orang keramat. Bilang gini. Ya cung, ya undang aku akeh cung, bismillahirrahmanirrahim, wis bapak-bapakmu sepuro Pangeran. Mulai. Yang punya rumah itu mangkelnya bukan main karena di sebelah sapi. Dikira kalau di sebelah sapi kan tahlilnya gayeng suwi. Lama-lama gremengnya tuan rumah ini si kiai tadi dengar. Terus balik nah, ya wis ngene cung. Kon buktekno nak tahlilku banding mbek sapi ini. Kon ngetok wit klopo lho, kon ngetok, ketok. Ketok, ketok kon gawe timbangan. Sing sitok kon nyancangi sapi, sapi urip gede. Sing sitok kon ngosong lho. Kenapa digo apa? Timbangan wit klopo, ketok digo timbangan. Disekseni wong akeh, malahne terus tampil keramat tuh, sing wong akeh. Dekne muni bis wis jompat, sing sapi kalah. Lho, bis tok jompat, mau bismillahirrahmanirrahim. Saking keramate muni bis wis jompat. Akhirnya gue bilang, belum mustas, belum mau tekap. Semenjak itu dia nggak diundang tahlil bismillahirrahmanirrahim. Mau serang gerbang mesti, wis beda. Ayo ono wong keramat. Ya, iku wong iku sing di Basar iku sing gawe Stambul. Ya anak putune kathah kula sing kenal nggih kathah sing ya do rata-rata nggih penggemar kula sakniki. Tapi kula ora iso ge Stambul. Kula donga mbek Pangeran iku gadah keramat, itu keramat terangno hujjatullah. Yaitu tadi logikanya Quran. Makanya sebetulnya Quran itu pertama ngajarkan kita, nggak apa-apa mereka ngaku Tuhan, tapi kita cek apa mereka menciptakan langit bumi. Ketika ditanya mereka bilang enggak juga. Ya sudah, berarti kita ada ini tanpa sebab. أم خلقوا من غير شيء, kita diciptakan tanpa sebab. Aneh juga secara akal kan, masa kita yang ada disebabkan oleh sesuatu yang tidak ada. Akhirnya kita temukan, oh, penyebab itu bernama مسبب الأسباب atau واجب الوجود. Lah, yang itu oleh Islam disebut Allah. Sebenarnya indah itu jenenge kalau kamu sudah sampai seperti itu berarti kamu punya nikmat ظاهرة وباطنة. هي المعرفة kata Imam Suyuti, nikmat batinah itu makrifat. Nah, makrifat seperti ini yang معرفة الأنبياء, معرفة العلماء, معرفة الأولياء. Makrifat yang لا تزلزله الفتن, yang nggak mungkin diguncang oleh fitnah karena sudah permanen. Jadi disebut صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة, sudah permanen, sudah menjadi صبغة. Nah, ini insya Allah yang seperti ini yang tidak bisa diguncang oleh fitnah apapun. Ya kamu harus latihan, terus latihan. Akhirnya ya butuh pelatih. Nah, aku sing latih kowe iku mau rok sawulan pisan. Setan kompetitore awor kowe terus. Lah, iku masalahe, pelatih arang-arang setane. Nah, iku ora roh, nah iku kula ora melo-melo, nah niku masalah. Karena dunia ben seru kan mesti ono pelatih, ono pengganggu. Lah, pelatihnya sawulan pisan, pengganggu aja. Tapi sekali yakin إن كيد الشيطان كان napa ضعيفا. Sekali yakin wa angger جاء الحق وزهق الباطل. Wis masuk awar bedino piye barang batil tetep زهق الحق napa جاء الحق وزهق الباطل. Wis yakin ya, yakin ya, yakin. Lan kok kandhani setan. Wis ki awar aku terus gak ngarah bisa ngalahno barang hak. Kandhani ngono. Kok setan wis ora ngandel. Ya kok setan napa? Kandhani. Jadi sebetulnya ini pentingnya ulama. Jadi jangan kira tradisi ulama itu kayak dibayangkan para peneliti. Peneliti itu rata-rata orang kampus. Kadang-kadang penelitinya ndak ulama. Raro rasanya jadi ulama. Sebenarnya kalau di kalangan ulama biasa. Misalnya Sayyid Abdul Haddad itu termasuk Qutbul Irsyad. Beliau biasa saja baca kitab Ibnul Qayyim. Padahal muridnya Ibnu Taimiyah. Dulu ulama itu ya biasa saja. Saya ya berkali-kali tidak kunut, tapi bukan karena apa-apa ya. Abu Hanifah ya nggak kunut, ya biasa saja. Mertua mbahnya istri saya itu keluarga Sidogiri itu kalau sholat kunut terus sampai kapundut, ya biasa saja, ada madhabnya. Karena kunut nazilah itu karena ada masalah. Zaman akhir bek masalah, makanya beliau kunut terus, ya nggak apa-apa itu ya nggak masalah. Yang masalah ku ilmu kurang terus kecangkeman itu masalah. Wes kena kurang paham. Saya pernah ya ngaji begini di mana-mana ya. Dulu saya masih ingat, sholat jenazah itu pasti di depan. Terus kita sama lihat nanti di kitab Mahali. Kenapa sholat jenazah harus di depan? Ya karena memang mulai dulu yang namanya sholat jenazah itu di depan, mayitnya di depan. Tapi mulai dulu zaman Imam Nawawi yang terkenal yang ngarang kitab Majmu', ngarang Minhajut Thalibin itu bilang sebetulnya ada kaul yang mengatakan jenazah itu boleh di belakang. Piye gak imam? Kok wajib kok ngarep bangun imam tapi? Masuk akal ora? Masuk akal, tapi ojo praktek. Yo mau kowe ngomong masuk akal, tapi yo masuk akal ora imam kok wajib nemu kok ngarep. Coba alasannya apa? Kok iso wajib udah kok ngarep wong ora? Nah, sekarang terbukti ke Fuad di Arab Saudi. Di Arab Saudi era dulu itu setiap jenazah itu kalau sholat diletakkan di depan, dekat Ka'bah. Singkat cerita, tahun 84 atau berapa, ternyata itu senjata laras panjang. Jadi senjata laras panjang dibungkus pura-pura apa? Jenazah. Setelah di depan ternyata senjata, terus dipakai pembantaian. Tapi ya akhirnya nggak banyak korbannya, memang dilindungi Allah. Semenjak itu trauma, sekarang tuh sampean kalau sekarang haji atau umroh kan tiap badal maktubah kan ada sholat jenazah, itu jenazahnya di kamar jenazah, nggak di depan, artinya kan di belakang musolli apa? Di belakang yang sholat. Lah, ini alhamdulillah itu zaman Imam Nawawi termasuk sudah mendiskusikan itu, ada kemungkinan yang kita sholat itu di belakang kita. Nah, kalau di Arab Saudi semuanya dipaksa di depan, nah wong kaji ra sido kaji. Sing mati wae men kok ngarep. Gak sido tawaf wong. Kebeken jenazah. Lah, Indonesia tok nak kaji mati piro? Kabeh didakok ngarep. Ini pentingnya ulama. Dulu biasa ulama meskipun kita di Indonesia ora perlu maratekno ngono, kita تقبل الله منا ومنكم تقبل. Loh, karena saya pernah ngalami di kampung saya itu kan biasa kalau mayat itu kan ndase enggak lor, sikile ini gitu. Madhep kiblat. Pokoknya gitu lah, orang madhep kiblat pokoknya sirahe ning lor, sikile nang gitu. Oh, itu sudah berpuluh-puluh tahun, mungkin ratusan tahun sudah. Kemudian lala itu ada kadang satu tamu itu berkeyakinan sirahe ning kidul ya. Di sini kan ada madzhab sebagian sirahe ning kidul, sikile ning lor. Kemudian tamu itu keluarga nih. Akhirnya walhasil yuk mindah, yuk muter. Lah, tonggo-tonggo kan mudine barang ra wani. Ra wani. Terus takok aku, "Gus, ini cara jenengan sepundi?" Ya nanti pakai mun kon muter dhewe. Wong ini kan ngamuk, wis ngamuk. Sesuai jare wong-wong. Ya pokoknya keputusan tertinggi ning Gus Baha, Gus Baha dawuhe piye jare mudine. Tak omong ngene, Bang. Kula niku sinau fikih wis suwe, cek ndas ning lor, cek ning kidul. Mayit ning mburi kowe kula roh kaule, apa meneh sampean puter mun puter. Tenang mawon lah mrene. Kula nu sirah fikih mun suwi. Meneh dan mau sirah ning lor apa kidul. Mayite go guri kan keloro kaule. Saya akhirnya mikir, iku Gus Baha, masya Allah, terus mikir, ya pun pun Gus pun sholat sholat. Jadi artinya kalau dalam khazanah Islam itu banyak sekali. Karena fikih itu masalah furu'iyah, ya masalah apa? Kamu gak yang kowe iso kudu iso tenan itu tentang kalimat dari luar tadi, kudu iso tenan ora oleh anu, tapi ngono-ngono iku gampang. Saiki sholat gaib misalnya. Misalnya kemarin Mbah Hasyim Muzadi wafat. Orangnya wafatnya di Malang. Malang wetane Jogja misalnya. Oleh gak wong Jogja sholat gaib? Oleh kan? Padahal mayitnya kok guri. Waktu sesuai fatwa nak mayit kudu kok ngarep yang di timurnya Malang boleh sholat gaib, yang baratnya nggak boleh karena ngungkuri mayit. Gendeng aja aja. Ibu ora usah ngono, ngaji ku sing khatam, nek khatam ora usah kecangkeman. Mana dalilnya? Oh, kalau mau kitab kok kon roh. Kadang kalau tahu tamani, Gus, dalilnya mana? Kowe ngajak bantah apa apa takok? Nah, ngajak bantah-bantahan ya ora level, kowe ora roh kok ngajak bantah sing roh. Lu dene cek takok dalilnya mana? Lu bantah-bantahan kok takok. Bantah-bantahan itu mestinya ya wis khazanahnya banyak, referensinya. Bantah-bantahan kok takok. Dalilnya nopo, Gus? Lah ya kowe takok apa ngajak debat? Nah, takok tak dudono, tapi kowe iku muridku takok. Lah nak debat ki aja takok, kitabem sak dus wae ku sak dus. Takok, Gus, takok. Iya, takok takok. Sing apik, ora usah kecangkeman ngono takok. Jadi kalau seperti itu gampang kalau furu'iyah tadi, logikanya kan jenazah itu ndak imam. Kenapa sih wajib di depan wong ndak imam? Sehingga alasan di depan karena mulai dulu ulama kalau nggak ada kondisi yang luar biasa ya umumnya di depan, ya kita ikut di depan. Lalu di depan apa sirahe ning lor apa ning kidul? Ora tau nginceng ngono jawab ngono wis bungkusan. Wis apa? Bungkusan. Ya wis. Mulane wong ora usah kecangkeman. Nak nuruti iskal ku iskal. Misalnya ke salat, saiki madhep kiblat. Tetep ukurannya iku pas ngadeg. Lah nak sujud ya iki madhep di. Ayo tak takoki. Kowe nak salat kan madhep kiblat. Ya iku ora pas ngadeg. Jadi pas sujud. Ya umum wong madhep kiblat, tapi istilahnya ngono ya madhep kiblat. Ora kok kowe gak arah fikih ngene. Salat itu wajib madhep kiblat, nak ngadeg, nak rukuk madhep bumi, nak sujud ora ono fikih ngono iku. Wong kok elek ngono, cangkem kok elek ngono. Ya ora usah ngono, umume wong muni madhep kiblat ya muni madhep. Ora usah kecangkeman gawe sarah. Madhep kiblat tuh nak ngadeg, nak rukuk. Ah. Geneman ngono. Mane sing apik, dadi ulama ku sing apik. Ilmune akeh tapi biasa wae. Mbak kula nih biasa mbek wong. Kula biasa. Kula nek jejer rugen wong ora ngerti sing ulama endi, ora ora. Lah wingi ki akad Khalil Habib Anis kula jak akad-akad teng mriku. Ya wong ora roh bedane ndi sing Gus Bayu kan padha wae. Tendangi wong wis padha wae. Ulama ketara kan harus ngomong hukum lagi ketara. Malah kadang sing ora ulama lebih meyakinkan. Nah, tapi yang pernah teman kota kok koyo mikir hukum berat. Saya kalau baleni malih ya. Jadi yang wajib permanen itu ma'rifatullah. Nggih napa? Ma'rifatullah. Kula suwun ma'rifatullah sing permanen. Sebut napa? Alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'as. Nah, istilahnya teng Quran apa? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Kowe saiki urip iku ya ora karepmu dhewe, karep kersane Allah. Kowe mati ya ora karepmu dhewe, kersane Allah. Nak zaman kowe urip tidak dalam kendali Anda, setelah mati pun tidak dalam kendali Anda. Kowe ngerti-ngerti urip, ngerti-ngerti mati, ngerti-ngerti bangkit kau kubur. Berarti kabeh ku lillahi rabbil alamin. Ya sudah, seperti itu yang kita akan alami. Nah, lalu kita sanggup kalimat, yang kalimat ini pula kita hidup, kalimat ini pula kita mati. Itu dalam makna ilmu hakikat. Nah, makna ilmu syariat ya gampang. Aku wani urip ya mergo bela-belani la ilaha illallah. Umpama aku mati ya demi kalimat la ilaha illallah. Aja kok mati krana melok lomba terus mati. Ya mati ya berlomba dalam mempertahankan la ilaha illallah. Itu makna syariat. Nah, kita harapkan makna ini dua-duanya ada. Secara syariat kita hidup ya demi ngurip-ngurip la ilaha illallah, disebut li'i'lai kalimatillah. Kayak aku, mulane kula nak mulang semangat. Aku wani urip demi mulang kalimat la ilaha illallah. Aku wani mati mergo wis rumangsa sangu la ilaha. Illallah. Itu makna syariat. Kalau makna hakikat, kowe gelem ra gelem uripem yo mergo kersane Allah, ora mergo kersamu. Kowe gelem ra gelem matimu yo mergo Allah sing kersane, ora mergo kersamu. Itu disebut إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Piye? Mergo hakikate لا شريك له. Allah kalau menghendaki nggak ada yang bisa menandingi, nggak ada sekutunya. Artinya فكل ما كان في هذا العالم دنيا وأخرى kabeh كل بمراد الله. Nah, itu yang makna hakikat. Nah, tapi kan nggak masalah kita punya ilmu syariat juga punya ilmu hakikat, nggak masalah. Umat ini cukup bisa menampung ilmu syariat dan hakikat. Problemnya di zaman akhir ono wong sing sok hakikat. Si bebo gendeng jadab, terus si bebo ra salat jare salat ning Mekah. Kadang goblok ora karuan. Ya ora goblok ya, ini Mbah Mun cerita kula. Wali rata-rata goblok kan. Lah, bodoh kok goblok ora karuan. Mergo dulu itu ada orang ngaku wali. Bareng Jumatan, kemriki nak bare jam berapa, Pak? Jumatan. Jam 1 ya. Ditakoki, "Mbah, kok mboten Jumatan, Mbah?" "Wis Jumatan ning Mekah, Jung." Lha, goblok ora karuan. Ning Mekah iki jam 10, apa Jumatan mbek sapa? Itu kan kita goblok e. Wong ra Jumatan jam 1 jare muni bar Jumatan ning Mekah. Ning Mekah iku kacek 4 jam. Berarti jam piro ning Mekah? Jam 10 sudah 10 saat urung. Mesti ini nak dekne bodoh ini mending engko aku Jumatan ning Mekah iku rada pinter. Oleh muni wis. Nah ya, Mekah mbek Indonesia terpaut pinten? 4 jam. Tadi, "Mbah, kok mboten Jumatan?" "Aku wis Jumatan ning Mekah." Oh, wis. Ya. Ini Mekah jam 10. Mulane wali ku tes, anggere aneh-aneh ku tes. Wah, ketok goblok. Wong wali amatir-amatir sing ngaku-ngaku tok. Nak wong alim kan kekasih Pangeran, tapi biasanya rapati keramat, tapi para Pangeran. Wong adu pasot menang wong alim kang tuntas ya. Adu pasot, tapi ora usah dijajal. Ngono tuntas tenan malah repot. Jadi paham ya, kalau suwon ya. Jadi sampean menjaga agama ini wani urip ya demi kalimat لا إله إلا الله, wani mati ya demi kalimat لا إله إلا الله. Iku makna syariat, makna hakikat. Nyatane kowe urip ya ora ono liya kecuali kersane Allah. Kowe nyatane mati ya ora ono liya kecuali kersane Allah. Piye-piye kita iku ora duwe apa-apa. وما تشاءون إلا أن يشاء الله.